Dulur pihak kepolisian terus ngganyang para pelaku tukang ecer narkoba sing tambah megendeng kasile telu tersangka kurir ambek tukang ecer sabu jaringan lapas porong kasil ditegep tim Reskoba Polres Pasuruan Kutha. Nang polisi para tersangka ngaku dibayar 150.000 kang njupuk barang karo miku ambek ngiderno nang pelanggan sing bandar kedene ono nang jero lapas. Koyok ngene iki detik-detik grebekan telu tersangka kurir ambek tukang ecer sabu-sabu nang omahe salah siji tersangka nduk kelurahan Panggung Rejo Kutha Pasuruan. Ketelu tersangka sing kasil ditegep iki inisiale MI, FU ambek MK sing umure rata-rata 24 tahun. Teko grebekan iki petugas ngamakno barang bukti sabu-sabu abote 24 gram sing disingitno nang pawon. Petugas yo nggeledah kamare tersangka ambek nomokno pirang-pirang paket sabu siap kirim. Teko cangkeme para tersangka iki dieruhi iteran barang haram iku disetir bandar gede sing ono nang jero lapas porong. Tersangka ngaku entuk bayaran 150.000 sak penjupuk paketan. Barang para tersangka paketan sabu iku diadai cilik-cilik ambek diiterno maneh. Jare Kasat Narkoba Polres Pasuruan Kutha AKP Imam Yuwono, pihak saiki sing nguper bandar gede sing ono nduk lapas porong ambek wis dieruhi identitase. Akibat kelakuane, telu tersangka iki kena undang-undang narkotika sing incemane penjara paling didik 5 tahun. Abdul Majid, JTV.